Pak Dek, pukul kentongan itu. Ya lek to. Nang ndi menungso iki mau? Kumpul kok ora ana kumpul. Pak Dek. Ya lek to. Pukul kentongan itu. Orang-orang di mana ya jam segini kok belum datang? Apa lek to? Orang-orang mana ya jam segini kok belum ada datang? Yalah, duduk dulu kita, jagong-jagong. Ya nian apa tidak kalau orang-orang itu nak ngumpul? Biasanya kalau sudah dipukul datang tuh lek to. Ya, itu kumpul kabeh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Temenggu wis ning kene. Sapa sing mukul kentangane mau? Ya kalau sudah kupukul pasti pada datang lah. Alhamdulillah. Malam minggu rada terlambat iki mau. Nggih, Pak. Nggih. Lah ndek bolone nek kok ora kumpul iki? Mbah. Dalem teko lah. Ya mudah-mudahan lah. Mbak Min karo Mas Yayat nang ndi ya? Baru teko. Kadang orang ini rame lah. Yo kepriye meneh. Wong grime sudan yo adem. Kabare sehat. Alhamdulillah. Sehat. Ya, Mas. Konco-konco ngene. Pandhipun, Mas. Pak No karo Lek Pri menawa ndi ora ana ketok ya? Bentar lagi ya kesini lah tuh. Wong kumpule tadi kentongi ya ora ana do teko. Denong ndi wae. Ya kepiye lek to. Wong jenenge wong iki kadang kan ana ngalangan, kadang iki arep udan. Dina malam minggu ki mandareku nek ora kumpul sekali eneng krungu kentongan bakane padha kumpul terlambat aku. Ya jenenge wong urip iku ya ngumpul-ngumpul karo tangga ben awet nom, awet urip, panjang umur kan yo. Bener lek to. Lingkungan masyarakat ya harus bergaul. Nang ndi ya Lek mono karo Mas Pri mengko ora ana ketok. Lah kae apa wonge? Lah iku apa wonge Lek mono karo Lek Pri nggo malah nyuruh motor karo nggo manuk. Lah kae wong teko ndorong pelok montore apa kabisang menyak apa piye ngono lho. Hei, mandek. Nggo manuk mah bablas. Manuk colongan apa-apa iku mau. Ngomong jembasing, lagi tuku manuk iki aku iki. Gara-gara tuku manuk iki lah gantaan minyak. Iku manuk tuku iki udah manuk colongan, basing wae ngomong. Iki aku ngancani buktine aku. Gara-gara tuku manuk iki lah montore Mas Pri sampai gantaan minyak. Minyak garek sithik, duit malah ge tuku manuk. Nasibmu Lek Pri gara-gara Lek mono malah minyak muntek. Kula jenenge wong urip. Kadang seneng ndelok wong susah, malah susah ndelok wong seneng. Emang bagus kan, Li, burung itu. Tapi diolehin orang pula. Pak aku tak ndelok, aku ki pakar manuk. Elek apa apik, aku tak ndelok gorene. Manuk lanang atau manuk wedok? Nek mbae pancen ngerti manuk, ki jajal deloken. Manuk lanang apa manuk wedok? Nggih, Mbah, delokan iki. Motor kentekan minyak pengen tak colno meneh iku manuk. Delok Mbah, nek sampean pancen pakar manuk, manuk ki lanang apa wedok?
Nek menurut Mbah iki manuk lanang iki. Lah ya mbuh, Mbah. Wong aku sing tuku ora ngerti manuk lanang apa manuk wedok. Yang penting manuk ngono lho, Mbah. Ya iku ora percaya nek lanang apa wedok. Wong ora ketok kaya ngene kok. Wah, iki wedok iki. Tenan iki, wedok. Sampai Mbah ra percaya karo aku. Nah, iki manuk lanang tetep manuk lanang, Mbah. Alah Mbah, aku ben ngene ritek yo. Cilik aku dhisik iki pernah dolanan manuk lah, Mbah. Jal tak delok, Mbah. Lah iki nek menurutku ya bener Mbah men kae wedok iki, Mbah. Wong lanang kok angger dina dolanan manuk ora ngerti manuk lanang apa wedok. Lanang iki. Emang burung lanang kayak gini ya boleh toh? Ngerti apa nih le toh? Lanang apa wedok kan awake dhewe berdebat. Manuk lanang Mbah Men ngomong wedok, aku ngomong lanang, Mbah Men wedok. Wis to tak celuke ngerti-ngerti engko wonge. Nah nyatane wong semena kae rasa mutusi manuk lanang dari Mbah Men manuk wedok. Ya wis aku ngalah. Iki wis bengi. Ya bener lek to nyelek bukti wae lanang wedoke men ketara. Iki wong kaya ngene ora ngerti lanang wedoke. Kan sesuk iki ra rampung nek kon debat masalah manuk lanang apa wedok. Wis nek rado denger manuk iki lanang apa wedok aku tak manggil Buti aku. Benar nih Bang. Aku tadi pening nih orang nih. Manuk lanang manuk wedok. Mana yang benar tak tahu lah. Wah, ini tidak selesai-selesai kalau kayak gini. Debat manuk lanang apa manuk wedok ini. Mau ke debat manuk. Dipanggil-panggil lek to. Ki wis wengi aku arep ndang balik. Ya. Wis turu kok diganggu ndi manuke? Manuk wis nang arepe kok ditekoki wae piye to. Lah emange iki manuk lanang apa manuk wedok, Bu Tih? Pirang-pirang ora ngerti iki lanang, manuk lanang apa manuk wedok? Debat manuk ae. Iki lho Buti sing ngerti manuke. Wong lanang-lanang. Terus cilik ya nek manuk kuwi ya lanang. Iki manuk kuwi ya wong lanang. Entuk ora manuk tak gawa. Aja.